kok. Aja salah persepsi ya, Mbak. Waduh, gaya kata-katamu saiki mundak persepsi apa? Salah duga. Ora persepsi ki nek mangkat lanang wedok loro ning pasamuan. Resepsi ya dul. Dalang kok goblok. Asu. Aku mau darsek nek musuh sak siji iki. Milenial kok goblok. Persepsi ora ngerti. Aduh, gur terima kewirangan ini. Aku ra melu-melu Mbak Pri nek musuh Bu Prastiwi. Ampun, Mbak, niku urusan. Aduh, lumayan ayo lek dideruki lek aduh yang rokok kok padake. Aku ra ngerokok jolke Indomie Mbak Pri. Mboten sah melu-melu niki urusan intern. Oh, intern keluarga. Intern Iya, ayo melu rano nyanyi ayo. Ayo aja guyu. Nyambut gawe kene. Oh ngejak anake wedok